Ni
Ji. Wos kapiyarsa swaranipun OMG campur kang kapyarsa wanci niki genyo apa ring apa ngleput dateng pro kadang sentono kang samiya
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Mugi katenreman gagas miwah kesarasan kajiwa kasara kunjuk singandika sagung para tamu hum swastiastu namo buddhaya. Maharadi kang tiasring kamaradikan rinengga ing Sugyabrata. Sinawung lukitaning tembung manis manu horotan kebak Sagarawa. Sinartan ninging cipta mangulah krida madhep kelawan pandulu kawuryan jangga harsa tumungkul ing Bantala. Swawi samyanya dong sewilasaning Hyang Maha Agung. Sugeng siang sugeng pepanggihan malih kalian prikanca OMG campur sari ringkes mijil saking tlatah Bakarjo Susukan. Ingkang rikala gasamake kepareng sawega ganti tur panglipur kunjuk sagunging para tamu. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun pepunden kula utawi anak kula lanang Mas Gandung Widyatmoko sarjana pendidikan. Dalu samangke siang samangke kepareng tepi sabda pangandika saking panjenenganipun pepunden kula Bapa Slamet Ibu Turiah. Ingkang rikala gasamangke kepareng Marwata Sutomargya Siwi dhateng ingkang putra ingkang haparap genduk Rarayu Arini Septiawulan MPD. Sedya kepareng rikala gasamangke atur panglipur kunjuk sagunging para tamu. Ingkang rikala gasamangke kepareng atur panglipur lumantar campur sari ringkes. Ingkang rikala gasamangke sampun sawega ing ganti kepareng atur panglipur kunjuk sagunging para pamirsa. Miwah sangyaning para tamu ingkang rikala gasamangke netepi sabda pangandikanipun pepunden kula Bapa Slamet sakulawarga. Wonten ing rikala gasamangke kepareng prikanca campur sari OMG ingkang atur panglipur kunjuk sengandika sagung para tamu kepareng Hangasta Widawati. Wonten 3 cacahipun ingkang kepareng atur panglipur kunjuk sagyaning para tamu ingkang sami lenggah. Wonten Widawati ingkang angka setunggal ingkang badhe atur panglipur niki panjenenganipun Jeng Tias wargani mijil saking tlatah Solo 3 ingkang rikala gasamangke ugi kepareng atur panglipur kunjuk sagunging para tamu. Lajeng ingkang angka kalih saking panjenenganipun Jeng Dian Permatasari gimijil saking tlatah Solo 3. Kalenggan samangke kepareng atur panglipur kunjuk sengandika sagunging para tamu ingkang rikala gasamangke kepareng ngregengaken swasana pahargyan siang punika. Lajeng ingkang angka kaping 3 panjenenganipun Jeng Dita Aditama ingkang ugi kepareng atur panglipur kunjuk sarengan kalian prikanca OMG campur sari ringkes ingkang dipun pangarsani anak kula lanang Mas Gandung Widyatmoko sarjana pendidikan. Wonten ing kalih gasamangke sampun jumeneng marak mangayun kepareng badhe atur panglipur kunjuk saking para tamu. Kunjuk dhumateng singandika sangyaning para lenggah kasuwun hamidhangetaken kanthi mardikaning penggalih. OMG dados.
Iki saku pertama kasih nubeng pakurmatan menika atur pambuka saking Trikonco Campursari OMG Musik ingkang rikala kesamangke kepareng atur panglipur konjuk jengandika sagung para tamu. Sagung para tamu kasih nubeng pakurmatan mrapta madyaning sasana pargian ari kalenggan samangke kripik gedang kripik telo sitedang waton warata. Daya-daya Trikonco Campursari ingkang rikala samangke atur panglipur kunjuk sagunging para tamu netepi sabda pangandika saking panjenenganipun pepundhen kula Bapa Slamet Sakulawangsa ingkang katemben panjenenganipun kepareng marwata suta margya siwidateng ingkang putra putrinipun mugi tansah antuk sih kadarman lumantar berkahipun Pri Konco Campursari OMG ingkang mijil saking tlatah Bakal Raja Susukan. Kepareng dari kalenggan samangke para ngaturaken lagon-lagon mewah tembang-tembang kunjuk sagunging para tamu kalenggan samangke kepareng Widowati kang mijil saking tlatah Salatiga ingkang kepareng badhe atur panglipur Jeng Tias Wardani. Yo OMG dados asik jos yuk. OMG mijil saking tlatah Bakal Rejo dipimpin kalau pendana Bapak Guru. Bapak Guru iki pimpinane iki ora rawuh iki. Kayak ngosak ning nggon liyane. Diwakili bendaharane Mbak Dian Permatasari. Sekretarise. Urung gawe. Kiai dhewe kabeh. Dadi nang kene ana bos loro. Sing siji bosmu, sing siji bos Mbak Kae. Jen, dereng ngaturaken uluk salam rumiyin punika dumateng Bapak Ibu para tamu undangan sedayanipun. Sugeng enjang Bapak Ibu punika lumantar OMG katur lelangan-lelangan ingkang jumbuhaken kalih swasana. Sinambihan nenggo keluarga besan menika saking Wonogiri. Kira-kira gak tekan ngendi ya Pak ya? Lah aku mau tak SMS ngomong lagi perjalanan ngono. Oh perjalanan. Berarti perjalanan sampai depan perjalanan ku wis metu saka daleme. Oh ngono. Gur karek ngenteni pirang jam tekane kene. Oh, iya. Kalian enggo para besan ingkang dereng rawuh sinambi jengandika lenggah kanthi mardikaning penggalih. Hangraras rasa sarengan kalian Prikonco OMG mijil saking tlatah Bakal Rejo Susukan. Iki diaturke langgaman ya Pak. Langgaman monggo. Anggo bawa apa ora? Ora sah lha iki. Ora jenengan monggo. Lho kok nek jenengan monggo lho ya. Iki mergone hari ini tuh pasukan pelayon. Heeh, pancen ayo padha kowe engko petake mlayu ngidul. Bar kuwi aku saka kene mlayune ngalor nang Pala Bogor. Morak-marik. Nggih, lajengke wala mawon nggih Mas Nur, ganjang wekdal menika. Apa diaturke langgam lamis kemawon? Nggih, punika lumantar kadang-kadang OMG ngaturaken setunggal langgaman ingkang jumbuhaken kalian swasana.
menika Pak, tunggal langgaman campur sari. Campur sari Ojo Lamis. Ojo Lamis. Ingin sampun katuraken kalian panjenenganipun Widowati kang saking tlatah Solo 3. Nggih, matur sembah nuwun. Kepareng Darien gilir gumanti mangke dengan kepareng jengkar malih. Miyak Madyani Sasana Parganari kalenggan samangke sinambi hanenggo miwahang kerantu. Bapa besan ingkang dereng kepareng umarak ngabiyantara sowan wonten dalem panjenenganipun pepunden kula bapa slamet sakula wangsa. Ari kalenggan samangke kepareng hanampi panglipur wuyung ingkang ri kalenggan samangke kalajengaken kalian panjenenganipun Jengdian Permatasari mijil saking tlatah Solo 3. Makarya sareng kalian OMG Musik. Yuk. Just Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aswera ketemu. Pripun pawartosipun? Apik wae. Sehat? Yo alhamdulillah sehat. Waras? Waras. Sing ora patek eneng isine mung kantonge. Nah, lah niki sawah lagi panen to nek jenengan. Yo panen gawean. Umume nak MC iki anggen nyambi tani. Hasil le nyambut gawe MC gawe tani. Oh ngaten. Ning bareng kuwi ditanjakke jebul ra ono kabeh anane mung entek. Oh ngaten. Nasibe wong tani. Lah ya wis nasibe wong tani kaya ngene iki nok. Heeh. Nggih. Menika marak sowan kalian kadang-kadang OMG campur sari ringkes sekali. Ora mung OMG campur sari ringkes nek uga ana OMG dekorasi. Ya. OMG persewaan alat pesta, kursi menika meja lan sak panunggalanipun. Uga kasengkuyung wektu dina iki nok. Heeh. Sonipun saking susukan piyambak menika. Oh, sistem saka tlatah susukan. Nggih. Asmanipun Oh, Pandawa. Pandawa ya Mas ya. Kalian video syuting? Video syuting KT Production. Nah, iki kalenggan samangke kepareng atur panglipur konjo sekalian ing para tamu no. Saderengipun adicara badhe kawitan tetembangan kalian OMG. Nggih, makarya sarekalan OMG Musik. Oh, arep ngaturke kelinci ucul no. Nggih. Engko bareng-bareng pumpung iki besan lho teko kowe mlayu. Nggih, leres mriku. Ingkang Jawi nggih wonten tamu undangan kathah sanget. Oh nggih, nggih iso metu-metu rono. Sing penting nak mlaku aja tengah, kudune pinggir kene ndak nabrak maskate. Nggih. Sampeyan kok dereng katingal rawuh kadang besan nggih. Aku mau sis konsultasi karo panitia anak keluarga besan urung rawuh no. Ditunggu sik sak kesele jenengan kon nyekar panglipur kunjuk saking tamu ing wektu dina iki. Monggo Mas. Kelinci ucul. Kados.
Piarso kalian OMG campur sari. Terus arep ucul meneh apa ora? Nggih mboten. Oh, ora. Mbak sinten menika ngantenipun? Mbak Arini kalian Mas Galuh. Mas Wulan nggih, Mas Galuh. Sampun ketemu jodone. Pun mboten ucul malih nek saniki. Pancen wis pinesti jatuh kramane. Dadi muga-muga dongane awake dhewe runtung-runtung rerentengan. Pindho mimi lan mintuna. Ndang pinaringna berkah saka ngasane Gusti kang minangka dadi gegantilaning katresnan ya kuwi putra. Leres. Menjadi keluarga yang ingkang sakinah, mawaddah, warahmah, barokah. Amin. Matur sembah nuwun Pak De, semoga dipun terasaken. Nggih. Sagunging para tamu ingkang sinubeng pakurmatan yak madyane sasana paregian sinambihan ngrerantu juru besan ingkang rikalenggan samangke dereng kapiyarsa kepareng lumarap ngabiyantar madyaning sasana palenggahan siang samangke. Sigra daya-daya kepareng kalajengaken kridanipun prikanca campur sari ringkes
OMG ingkang kepareng rikala nggak samangke atur panglipur kunjuk sagunging para tamu. Pramila daya-daya kepareng katimbalan umarak sowan sesarengan kalian prikonco OMG campur sari ringkes ingkang midhil saking tlatah bakal Arjo Susukan. Deno Ayu Dita Adi Tam yo. Sugeng Enjang, Nggih, Sugeng Enjang Pak De. Pripun kabare suwe ra ketemu? Alhamdulillah sae. Nah, Napa meneng wae? lah ngopo? Aku ya padha pengen takon kowe ngopo kowe kok ya meneng wae. Nggih mboten napa-napa. Kan biasanya sing ngawali sing lanang. Mbok menawa ana keparenge para tamu tak aturi nyuwun. Nah, sing kersa diparingake karo sangyaning para tamu sing jumbuh kalian kanan. Nah. Niki tesih sing alus-alus. Oh iya nah. Nah, dadi engko ki sing kasar-kasar, gampangan iki awake dhewe iki mbantingi gelas, kremeti blengking kono. Ah iki sing alus-alus. Aja eman-eman nak gelase. Gelase eman-eman. Nah, eman-eman dong. Ya iya lah, monggo. Oh, jadi langsung Mas. Ora tang nggo dibuka langsung. Lah ya kowe iki jenengan mau kok ya. Sampeyan ki mang mriki. Lah saka rumangsaku jenengan kok ya njaluke langsung ora jajal. Saupamane sampeyan mau njaluk ora langsung jane lah ya ora tak langsungke. Lha mboten napa-napa. Lha wong jenengan lho langsung kaya urung kenal-kenal ya ben blas. Heeh. Ya ora Mas Agus. Heeh. Monggo mang masuk kene. Lah ya jenengan wae ayo aku tak sing ngrungokke. Kan jatahe sampean nek masuk-masuk ke. Aku sing masuk kene lah ya ora wektune saiki ta karo anakku lah ya siin kok ya. Nggih. Ayo. Sekar bisa
Yes.